iki spiral. Pasang material. Spiral, Pak. Utawi pasang material. Spiral dadi aku iki dileboni jangkar kapal kan lho. Gusti Allah. Kok jangkar kapal spiral cilik sakit kok jangkar kapal ora anu lah ya bebret. Rusak abrakan. Keparengipun Mak Cangik pripun? Oh nderek monggo. Dadi jenengan sing baku supaya rawuh to. Nggih. Ana desa Agung supaya paring panglipur. Oh lah kene. Bakune paring panglipur. Panglipur jenengmu paring panglipur. Nah aku nek kene kan sowan gur MO isine gur nggo ayu-ayu. Ya ora. Kudu wong loro-lorone kudu paring panglipur. Lah ya gaya-gaya iki mau apa krono Mbak Min semangat ngoten iki. Coba wis ana panyuwunan barang kok gurung. Mau Pundi? jenengan wis ana panyuwunan saka keluarga napa Panitia. Oh dereng wonten. Panjenengan sampun dereng. Dereng. Oh dereng. Iki ujube merti dusun. Ana sing ngarani bersih desa, bersih dusun. Nah, Utamane, Mbak. nggih. Iki tak supaya jenengan nyekar kanca tani. Oh, Soale le tetanen keluarga agung ing Desa Watu Agung, iso pinaringan tulus ora ana sambikala apa-apa. Nggih. Dadi nek pun resik desane kudu resik atine. Lho, karo iku sing tangga utami. ora drengki srei, ora jalmetaken, ora dawen panasten, karo bojo sansaya gemati, karo marata sansaya bekti, lima nembah ya sansaya tenanan saya istiqomah. Lho, Nah. karo tangga ki kudu rukun mergane kuwi sing penting lho. Penting. Urip nang desa ki nek karo tangga congkrah ora dadine ora becik. Bermasyarakat becik soalnya paribasan mungsuh. Kok iso ngarane mungsuh? Mungsuh siji kokean sedulur sewu jek kurang. Ora. Dadi ana unen-unen tanggaku ya Ya. sedulurku. Matuk. Nah, cara aku barang kuwi kowe duwe gelang gedene sakmene aku ya ora serik. Rasane, Sering. rasane ning kowe gulung komeng. Ya ora no, wong kowe gur tukon sopi kok. Matok pamer kene iki pas ngundake iki nggo ngundake rego malah ngomong tukon sopi. Swidak Bu. Nek sing ra ngerti, wah kayak bintang tamu larang gelange mompyor sing ra ngerti. Asline ya gur menungso ya gur jangan apa jenenge terbujuk dengan casing, tipu daya tampilan. Wah. Nek dhisik sing wong sugih ketok, sugih sing orang duwe ketok duwe. Saiki wong orang Padha. duwe berlagak mampu, Mampu. berlagak mewah, ngoyak wah ning gune wuh menika ra nggih kathah. Mula menika sing rugi awake dhewe. Ya nggih leres ngaten ta Mak Cangik. Iya to, Mbak. Nah, aku nyawang Mbah Jumari iki saya sepuh nek kok saya ganteng ngono ya. Saya merhati nih, terus Ah, buat coba dicaketi to, dulu. dicaketi baju, dicaketi. Ah wong tengah luwe rasa laman kok. Ning nek aku ketoke ora gebak kok, Lek. Ketoke le cocoki kowe. Mbah Uti karo Mbah Kakung. Mbah Kakung kabeh, Dik. Pak Jumari, Apa nak? seminten lepat kula pangapunten Padha-padha ya, Mbak. Ro. Jenenge wong kadang kula adik kula trigal-tregel, kula yo keladuk wani anggenipun matur nyuwun pangapunten saestu Mbak Jumari. Wis. Sayang lho, Ora ana sayang lho. cilik sayang. Menawi badhe ngaturaken panjenengan glondong pengarang-arang mesti panjenengan yo ora kersa, wonten dari kepala upama kula pasrah jiwa raga kula pripun Mbak Jumari. Ora iso aku. Mbah Jumari iki jenengan wedi napa gila? Aku ki jane iki gila malah. Ketemu wong ayu kok gila pun mboten telaten to, Mbak. Wis manekung kok apa-apane. Ayo nak, sliramu nak. Ya, Arep baca kepat tak gawake nak. dibawani to. Nggih. Iki HP ku lek HP le kuno kok ke dienggo Mbak Tika kae ya jek awet temen bocah di anu. Lah ya tak kei modal ya tenan aku nyambut gawe. Syukur ngene iki sejane rezeki sing sempulur ya ngene iki. Suaranya Yen hatiku perih. Sawane. ngapunten niki napase ra dicekak. Ngapa nak? Amargi kula nembe meteng enom. Oh, ngene. Pun kula presake teng ngene Bu Bedan kok Bedan mau. mau pas Lah nembe niki ra nembe rong sasi. Eh. Dibedhek kalih Bu Bedan